penyerahan gunungan bahwa pertanda pagelaran nyadran Kelurahan Ploso Wayang Diplong bisa dimulai. Monggo semuanya tepuk tangan untuk semuanya. Diambil gambarnya dulu Pak. Monggo. Sekali lagi tepuk tangan semuanya untuk masyarakat Kelurahan Ploso yang dengan semangat dalam rangka nyadran Kelurahan Ploso ke 2293. Saat ini pun mengikuti potong tumpeng. Soto Iwer
Kabupaten datang penandangan kebun sapi datang jenandangan lawan banteng kemarin pangeran wajini pun galuang sultan dan edede datang kang gondang sawi cita pengkang tidak tujono cuti Tonton Harjo Tegesi Negarikan Sarwatu Mato karena Corona yang kong mantri wakti demang panggung pun tak olah Tonton Harjo Sarko Tepi Saking Panamu Kuala Pesan Yang Imadio Kuala Ingkang Tan Sanja Ika Tentri Amin Negari Mantara Mangkono Kenal dan ucapakan negara ingkang jelutan cepi Jembar jakati Padang obore ukur duri Duri ukur siap tumpang kundara nih Orang amati Kang celang kelewa senajan Projo mo projo samyo ingkang datang dinepuh Ing bondo itu namun kayuyun Marang aku yang katakan bebasan Ing kan telapang keluarga tepi Dimunyung samira ketang Dini amam ikan Rap sidin permanem Datat ono sawi bawani wangkang kumrisit Kegodong tantang ubah samirono tantang rumah pak Sinten ingkang ajeng jeratu ing negari Mataram inggih menika Prabu Rama Sang Prabu Pinaragang Pandeta melanggar serbuan para perdani dari PTPT korban cakti akeh jomblo polar kang mandur katulungan sampai lupa jomblo nayakan yang pronjo para mantri bupati dewan panehu sedas sami manut nido mereka dados pemerintah pun ratu gusti pun Dasar ratu dasar ratu ing Mataram gede gentur tapane gede tiangkate celang mesewang adira muji syukur Gusti kang karya jagat amun muji Gusti kang damel kesaksi sini kang dihangan yang kawula ing negari Mataram Sinta engkang enggak wonten usaha dari pun Sang Prabu inggih menika Dipate empu sendro Empu sendok nyapu rancang asto tanggap sasmita ningra harjo Sawi ngintim ibn kompu sendok sebali pun Pusaha sra Empu sahasro asto tanggap sasmita ningra harjo Sampai ini pun kesih dan ini demang pramonjo Dari demang gobok sekoci Di demang yang purancang asma tanggap sasminta ningra harjo Oh,
kowe ngaturake dosa lara berarti senajan to jeneng sira duwe kalebutan ana negara tentaram akeh go pangarep pangapuramu awit jeneng sira kalabuhanmu ana ing negara mentarakane ana ning sing pinjing jeneng sira sing dimelajo bakal nampa ganjaran saka kraton dewasan yang magir pamerkan di Gusti kulung buatan ngajeng-ngajeng ganjaran saking kraton dengan ngajeng-ngajeng bagi paduka paring dawuh dumateng tipatip pusyendo abaikan minggir yang rangsang ingkang kebih bebasan ngajajah berbutuh dosa yang lapari kejabu sokongkui kepiye maning kahanan ana negara mentara iki dina kaluring iki kabeh narakara perjo mantri bupati pamanelu sagun prajurit sami saeka kanthi jaga katentreman negara mentara sawanci-wanci wonten parang ukang ing negari kulo badhe wonten angajuran yo sewu jumur marang jeneng sira lan kepedane pada perkawinan karang padesan pusedo kalau ninggi kalau kalang padesan kami tentrem artinya angin pun menulah ketanen angin pun golewan tahun lutunin bumi menikotan sah saya rosarati wonten-wonten ingkang badal wedha panjenengan saengga hasil bumi kita tansah lumintu boten wonten pedhote kanjeng suwun ilang-ilang yo kuwi tentang karepake mula aja sampe kendhat kabrayananing batin anggene ro mula wentah ananing kaula ana negara mantara kene aja sampe kekurangan sandang lawan papan supaya uripe kabeh masyarakat kono ing kaula ana negara mantara kene tansah serba kecukupan kalau ninggikan jiwa pecat katroman kono yang menikah ratu mantara lagi pasti gagal kaya kabeh para narapraja ana ing kraton mantara kap sabu ratane utusan saking Sriwijaya gedhong dan palara Oh, yeah.
Tawas padhake duduk pawongan saka ing mentara. Isana pawongan saka ngendi mengku gawe apa? Ora ana cecala dhisik mraboso ana ing kraton mentara. Kaluling nggih. Gusti asinipun dateng pun kula ngaturake kalepatan mbok bling kurang sibo. Ainggula Prabosa sowan ana ing kraton Mentara kene. Tepungake wae. Kula utusan saka ing negara Sriwijaya wonten utawi Melayu Jambi. Utusanipun Balaputra Dewa. Kula ingkang nami Senopati Saputra. Tobat kula nggih ngaten. Kula utusan saking negara Ratu Sriwijaya negara Melayu Jambi. Kula ingkang asma Dewi Marjuti, ya Senopati Dewi Marjuti. Ilah tawas pada iki dadak utusan saka ing negara Melayu utawi Palembang Ratu Sriwijaya. Kula utusanipun Ratu Sriwijaya. Lah, keperluane utusan niku ana ngopo isana? Sadherekipun matur. Salajeng kula ngaturaken salam talim. Ya, ketemu padha-padha. Agya matur apa cangge kersake Ratu Gustimu Sriwijaya. Saka ing tanah Palembang utawi Melayu. Apa-apatipun ngadhaken jeneng Sinuwun Sriwijaya. Kula nurung wonten ing Mataram mriki supados yen menika nyuwun ibarate warisan saka ing negara Mataram kene. Awit Sriwijaya mereka tasir ketulanipun Balaputra Dewa. Lah, Ratu Mentara meniki nggih mereka tasir tren Balaputra Dewa pramila menika. Kula utusanipun saka negara Mentara badhe nempel kamukten ana ing negara Mentara kene. Gede cilee arep jaluk negara Mentara kene nggih wis didodho niku. Upama aku ora mulungake kepriye ora oleh negara Mentara iki bakal disuwun karo Ratu kula Sriwijaya. Upama ora oleh negara mantan gawe tak gawe Karangabang. Ilah kendel wani suki bondo kue ngelorok ke negara Mentara main berdak negara ngecek negara Mentara. Ayo matuan jopo wadah gawe taewa tak enten yang lakani alun-alun tak buah wak. Oh,
kalau ninggih Kanjeng Sinuwun, iki dina negara Mataram teko musuh ana ing Klathak Sriwijaya. Teko-teko ngempir kamukten ana ing negara Mataram kene. Aku ora sujuk, ora sarujuk. Yen negara Mataram diyak-yak karo negara Sriwijaya, besar ratu Sriwijaya iku negara Palembang ya Melayu. Mula saka kae pusindo iki dino aku sing bakal mimpin maju perang Palagan. Kabeh negara prajurit-prajurit ana ing Mataram sing sekti mandra guna jan palugon. Ayo dibalekake prajurit saka Wijaya saka ing tanah Melayu. Kalau ninggih Gusti Swali kula dherekaken Gusti. Oh,
Kulon dapet wong cilik ora maju perang.
nanging yo bantu kabeh para prajurit iki abai dhewe sing yo perjuangan ta yo. Oh iya. Yo yo momo. Wong bantu ora neng perang kuwi ora wong prajurit. Bantu ngawani support. Bantu ngawani panganan nyediake obor apene. Di suatu perjuangan mulai sini kudu saling mendukung. Senajan awake dhewe ora iso maju perang, sone awake dhewe bantu gawe panganan. Supaya kabeh para prajurit kuwi mau ora keluhan lah, wis dulu saku awai dit wis bantu marang prajurit ya labuh marang negara iku mau. Iya iya iya. Ya carane ki awai dhewe. Wis rada sayang ayo lho. Sawe dhewe saiki suka parisuka. Ono. Ono. Nggih taun nyar kae mergo dhewe iki dalan lagi. Dikersake Gusti ditimbali ana ing kilen mergo tak pas waktune awake dhewe nang kulon dadi ora bisa makanya ana ing minang iki lan ditimbali meneh yo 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 nggih yo mergo menang kadung wisna karo awake dhewe yo yo sing digoleki yo iki wayang timplong kas sitok kas asih dari ngajib yang mereka wayang timplong sing kustenggan ya ya yuk surat dari ngopok saiki saat dulunge suka pahit dilanjakin ayo yuk dikasih wayang timplong kudu ditangake yaitu ujute golehan mulai sopok kuih yuk ayo kan tandain yang ditangke jam apa pengen tau nanti ya apa ulang di sini lan ayo udah metu nanti abisi kleng kleng ya Thank you.
Kadang di anu ora percaya apa ana enake percaya meneh.
ya kabeh mau didasari kanthi ati sing ikhlas sing apik kabeh mau bisa mlaku kabeh bebarengan. Ya yo Kang Mas. Kaya ngatur tak punya. Ya ya nggih. Yo ngono kuwi. Ya wis sing apik atau kuwi. Ya kabeh mau uang reso urip dhewe. Uang itu saling pendampingan. Orang siapa orang dia saling membutuhkan. Apa meneh nari kau tangga ni kesusahan, kau bangga tonggo teparone sing bantu gak iso cukup ijen. Yo mono bicange, trayo mata niku. Kau mata nembali kudir. Mulo niku yang besar neng alam dia ni kedai saling. Menyapa saling mendukung saya ini repot saya butuh dukung bantu nawan sawe dingin suka repotan ya bapak dibantu karo tonggo teparo mulai bui karo tonggo teparo utusnya ngapik aja sampai jomakra burung karuan anaknya si merungol aneh apa-apa bangga tokoh baru si tokoh disu gaya mana tau bagus ya betul. Ya betul, kuwi wong kudu sing apik tansah rukun karo tetangga. Ning guyub rukun. Wis to ana apa-apa sing mangga sing cedhek sing tanggo teparo, mlane kuwi karo tanggo teparo kudu tetep rukun. Ora paruan anane sing nesrobo teko dhisik, lan apa-apa sing teko panggah tanggo teparo nang dhisik. Kaya mana toh, Mbak? Iya, iya. Ger, ya kutunono. Ya, seki, tak sengi sama cara kabir. Ayo, seki mikul warga masyarakat dusun binang dene. Apa kisih cocok, kaya suasana sing semilir-semilir, suasana sing siang lagi, monggo. Pamit-pamitso, sing pengen. Takkan gending-gending kalau menghibur warga masyarakat dusun Winong Ngriki monggo. Jadi wonten panjenengan cakit bapak ini. Yeah, monggo. Manis. Yeah, monggo. Terima kasih. Monggo, bapak. Kira mandi
apa malih? Mangga. Ucah dong.
sing butuh nek mangke. Monggo, Pak. Benjen monggo nenten lah dingi. Lali janji. Oh ya, lali janji. Siap, Pak. Nek lali janji aja sampe lali. Nggih. Dina minggu. Ayo. Dina minggu sing tak Thank you.
singkat waktu apa lagi? Nah. Sampai kintek. Nggih, rong gendik malih nggih. Nggih, dipun lakone mengko disemunah. Dengan kesempatan dua gendik lagi nggih. Sepakat? Nggih. Siap. Se orden no hay mayor
payahe ora ketang isu sore awake kudu ngadep ngasanipun Gusti. Nah, menekan ka sadarengipun sowan ngasanipun Gusti, monggo kita padus amal ingkang sae. Neng kono wis lawis mati bondo donya ya ora digowo, nggih kabeh pedhot paling-paling kok ora bener bondo donya engko dingge kroyokan anak-anake. Melani sapa kowe? Nah, mesti wi welanake sing gak cocok. Iya, aku njaluk bagian iki, njaluk bagian iki. Nah, sing yo jenenge warisan yo bangga anak cucune yo ditinggali anane. Oke ho, sing amal nggih. Sing digowo misuh amale sampean kuwi berbuat ingkang baik, lakoni napa ingkang didhawuhaken marang Gusti, nindakaken napa-napa ingkang dipun larang. Sampean pun genah ganteng sing kon lakoni apa wae sing dilarang marang Gusti apa wae bo roken pun genah ganteng kantor nindakake kemawon nggih. Monggo kita sarasan nindakake perintah-perintahipun Gusti Allah. Amin. Kestala sakening ndakake perintahipun Gusti Allah, dunya slamet, akhirat apa meneh swarga. Amin. Wes iki cukup ya sampeyan, mugi dilanjutaken. Ayo nduk, saiki wis cukup nyebut para ndherek. Ayo nduk, mantuk ning nggone dhewe ya Kang Mas, monggo kula dherekaken Kang Mas. Yeah.
Kalau ninggih Gusti Senopati, kepiye kabeh para prajuritmu? Padha siap siaga kabeh apa durung? Sampun, menika sampun siap siaga danten. Mboten wonten ingkang ngajirani. Kaujete ajirit. Nata negara. Nggih, kula. Kapri, apa wis siap kabeh prajuritmu? Kalau niki sampun siap setia kabeh. Yo, yudha negara nata negara. Kalau niki sadi senapati, kalau niki Gusti Senapati. Aku iki dina wis mlebu ana ing kraton menara. Mripandikanipun dawuhipun Kanjeng Ratu Sriwijaya ana ing Melayu, yaitu Kraton Jambi. Aku nyuwun atau nempel kamu ten anae negara Mataram anange Raja Mataram Prabu Awarang melelake mula saka iki anane ora melelake ayo siapa kaprajurit kabeh saka negara Melayu ya kuwi utusan Ratu Sriwijaya negara Mataram digawe karang abang. Kalau ninggih sedika dawuh, kalau ninggih sedika dawuh, masak aja ketika ayo, saiki dibudal lagi. Kalau ninggih sedika dawuh, Gusti, kalau ninggih sedika dawuh. Thank you.
Prabosa. Oh ning negara Mentara. Nah iki ning cantepene alun-alun Mentara ana bekakak. Ning perkara bae. Wis sapa jenengmu? Mengku gaya pengalahan basa ana ing negara Mentara. Ya tawang. Tawas padake kuwi duduk wong Mentara. Armelpo merabosona ing negara Mentara. Eh, bawaan nanti jeneng sopo mengku kaya apa melebu meyakana negara Mentara. Elah pala keparat. Kita koni drug semar genti pinakonan. Amplak numpreong takon pinandalan genti pinakonan. Ya, ora sisik. Ya aku isi jenis Yudho Negoro. Kue Yudho Negoro. Eh Yudho Negoro. Ojo mbok bajet-bajetake anggenmu arep neuntran-untran ana ing negara Mentara. Eh lah kalau wis taik-taik natu Gusti Ki Sriwijaya. Aku kudu ngrebut anane negara Mentara. Kue bisa ngrebut anane negara Mentara ana sing langkai bando. Hei apa wani we karaku sing tak wedani oh leng yo pangandamu tak candak tak sabetake sumpir kelandamu keparat. Oh,
saya terima ya. Ya Allah kepala. Ya mentara. Raja Bumerang kuwi bisa ngalahke sampean prajurit saka ing nagara Melayu ya Ratu Sriwijaya. Lan telu sapa maju ing palagan. Ya, lan namripat. Kalau tanpa guna aku ini ya ternyata menggung noto negara. Temenggung noto negara wayan tak ternyata iman ojo mbok baca takde angin meraposo yang kuda mentara betul negara mentrama awin mentara menududu bagian enak telah keparat apa sing bayari kue. Kowe ngongkon-ngongkon aku kon Bali. Sing bayar aku ya Ratu Gustiku Sriwijaya. Mraboso nek kene. Oleh-oleh. Kudu negara Merbaka tak suwun. Kowe bisa nglangkai bangke kowe yang bisa nglangkai kowe bisa ngejagan ing kutha menya. Tak gawe karang abang negara Mataram. Yeah.
Utusanipun Ratu Sriwijaya. Hei Mariuti, wila kota iman ojo mbok bajut-bajut aki anggenero meuntran-untan anak gormatin. Eh tobat, iki wis dadi pandirkanipun Ratu Gustiku Sriwijaya. Aku supaya naklokake anane negara mentara kene. Mula saka iki wong mentaram kudu takluk karo negara Sriwijaya ku negara Melayu elah dalah wong tung mentaram ku indah gede we bisa nakwain rojo mentara nanging semlaka bangkene pusing dan prana singati mati tak sandak tak sabetake bantah sirna tekaning mati we pusing dong. Yeah.
Thank you.
Sumpah saya
Thank you.